Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila arwahi jami'il awliya'il wal ulama'il amilin wal qurra'il mukhlisin wa immatil hadithi wal mufassirin wa khususan ila arwahi mu'allifi hadzal kitab al-imam Jalaluddin as-Suyuti wal imam Jalaluddin al-Mahalli wa nafa'ana Allahu bihima wa bi'ulumihima wa a'ata alaina min barakatina wa nu'arika wa sawarikum dunya wal akhirah. Syai'un lillahi lahumul fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Suratu Ali Imran ayat 116. Qala Allah Ta'ala, innal ladzina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi syai'a wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Innal ladzina stemene utahe wong akeh kafaru kang padha kufur sapa alladzina iku lan tughniya ora bakal iso nolak, tadfa'a tegese ora nolak, anhum saking alladzina kafaru apa amwaluhum piro-piro bondone alladzina kafaru, wala auladum lan ora iso nolak apa piro-piro anak-anake alladzina kafaru, minallahi saking siksane Allah, ai min adzabi tegese saking siksane Allah, sayan ing suwiji-wiji. Wa khassalan nartentokake sapa Allah huma ing amwal lan aulad, huma ing amwal lan aulad, bidzikri kelawan nuture li annal insana kronos temene utahe menungso iku yadfa'u nolak sapa al insan an nafsihi saking awak dhewene insan tarotan ing dalem saambalan bifida ilmali kelawan tebusan bondo, bifida ilmali kelawan tebusan bondo, wa tarotan lan ing dalem saambalan bil isti'anati kelawan amrih pitulung, bil isti'anati kelawan amrih pitulung, bil auladi kelawan piro-piro anak. Wa ulaika utai mengkono-mengkono alladzina kafaru iku ashabun nari, piro-piro wong kang manggon marang neraka, hum utawi ulaik fiha ing dalem nar iku khaliduna padha iku khaliduna piro-piro kang langgeng. Orang yang kafir dan meninggal dalam keadaan kafir tidak akan bisa ada yang menolong. Ketika di dunia orang-orang kafir itu sebagiannya menganggap bahwa kalau mereka masuk neraka, mereka akan tebus neraka itu dengan harta mereka. Tetapi ditegaskan oleh Allah
orang-orang kafir yang meninggal dalam keadaan kafir, ketika nanti dia dimasukkan ke dalam siksanya Allah, mereka tidak akan bisa menebus apapun menggunakan harta mereka maupun menggunakan anak-anak mereka. Logika yang dipakai oleh orang kafir, dikiranya kalau mereka nanti masuk ke akhirat, anak-anak mereka yang mereka banggakan, harta mereka yang mereka banggakan, dikira harta itu nanti bisa dibawa ke akhirat. Padahal ketika dia mati, harta ditinggalkan, anak ditinggalkan. Sehingga untuk menegaskan bahwa di akhirat itu orang-orang kafir tidak akan ada yang menolong, Allah katakan lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum. Nah, ning dunya ndek duwe kesalahan, melanggar hukum, mungkin bisa nebus dengan hartanya. Hakime disogok, jaksane disogok, utawa malah penyidik polisine disogok, iso aman. Tapi tenggene akhirat semuanya itu tidak akan berlaku. Wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Na'udzubillah min dzalik. Mathalu ma yunfikuna fi hadhil hayatid dunya kamathali rihin fiha sirrun asabat haratha qaumin zalamu sirrun asabat haratha qaumin zalamu anfusahum fa ahlakat wa ma zalamahumullahu walakin anfusahum yadhlimun. Masaluma ay sifatuma, utawi sifate barang, yungfikuna kang podo nafakohake sopo kufar, ay al kufaru tegese pira-pira wong kafir, fi hadhil hayatid dunya ing dalem ikilah kauripan dunya, fi adawatin nabiyyi ing dalem kanggo nyatru atau memusuhi Kanjeng Nabi, au sodakotin utawa sodakoh, wa nahwiha lan sepadane sodakoh, iku kamathali rihin kaya dene angin, fiha kang iku tetep ing dalem rihin sirrun utawi ana panas, harun tegese panas, au bardun utawa sakwalike, au bardun utawa adem, syadidun kang banget, asobat kang mekenani apa rihun hartha aizar'a qaumin ing pegogone utawa ing gogone kaum, zar'a qaumin tegese ya gogone kaum, zalamu kang padha zalim sapa kaum angpusahum ing awak dhewene kaum, bil kufri kelawan nglakoni kekufuran, wal maksiati lan nglakoni maksiat. Fa ahlakat mongko ngrusak apa rih hu ing hartha qaumin, falam yantafi'u mongko ora ngalap manfaat sapa kaum bihi kelawan
ngeten mawon niki fa ahlakat mongkong kerusak apa rihun hu ing ma hu ing ma yungfikuna fa ahlakat mongkong kerusak apa rihun hu ing ma yungfikuna falam yantafi'u mongko ora padha ngalam manfaat sapa kaum bi kelawan ma fakadzalika mongko iku kaya mengkono-mengkono fa ahlakathu nafaqatuhum utawi pira-pira nafaqae kaum. Nafaqatuhum utawi pira-pira nafaqae kaum iku zahibatun kang ilang layan tafi'una ora padha ngalap manfaat sapa kaum biha kelawan ma utawa nafaqatuhum biha kelawan nafaqatuhum wa ma dzalama lan ora mengzalimihum ing kaum sapa Allahu Gusti Allah bidhiya'i nafaqatihim kelawan nyiak-nyiakake nafaqoe kaum sing kufar niku wau walakin tetapine angfusahum ing awak dhewene kufar iku yadhlimuna padha zalim sapa kufar bil kufri kelawan nglakoni kekufuran al mujibi kang nekaake lidhiya'iha marang kasio-sione ma angfaku atau nafaqatuhum. Jadi ini Al-Quran memberikan sebuah mathal mathal itu perumpamaan. Perumpamaan itu kalau di dalam ulumul Quran ada satu cabang ilmu sendiri namanya ilmu amsalil Quran. Apa salah satu tujuan dari amsalul Quran? Yaitu untuk menggambarkan sesuatu yang abstrak sifatnya agar lebih mendekati sesuatu yang nyata agar mudah dipahami oleh manusia, itu namanya amsal. Jadi untuk menggambarkan betapa amalnya orang kafir itu tidak akan ada manfaatnya, digambarkan amal mereka itu seperti angin yang disebut di sini kamatsali rihin. Jadi rih itu kalau di dalam Al-Quran ini menurut penelitiannya Pak Quraisy, setiap Allah menyebut kata rih dalam bentuk mufrad itu maknanya mesti angin yang membawa malapetaka, itu selalu dalam bentuk mufrad. Tapi ketika Allah menyebut angin dalam bentuk jamak, riyahun, itu angin yang membawa kebaikan. Maka dalam contoh ini juga disebut kamatsali rihin, seperti sebuah angin yang di dalamnya angin itu membawa hawa panas, kemudian angin itu menimpa kebunnya orang-orang yang zalim, maka kemudian angin itu merusak harsa kaumin. Itulah perumpamaan daripada amalnya orang-orang kafir itu seperti angin yang panas yang merusak kebaikan-kebaikan yang ada di suatu kebun. Artinya seberapa banyak pun amalnya orang kafir itu, mereka tidak akan menuai manfaatnya nanti di akhirat. Semuanya itu bukan karena Allah berbuat zalim kepada mereka, melainkan karena mereka sendiri
yang menzalimi diri mereka dengan selalu melakukan kekufuran, tidak mau beriman. Jadi nas ini jelas menyatakan bahwa bagi kita umat Islam, bagi Al-Quran atau Al-Quran memiliki pandangan bahwa memang di akhirat nanti amal orang-orang kafir itu tidak akan ada manfaatnya. Kalau di dunia ya mungkin masih banyak manfaatnya, paling tidak mereka secara sosial mendapatkan tempat karena banyak melakukan kedermawanan, melakukan aktivitas filantropis, ya, kedermawanan kepada masyarakat, melakukan santunan-santunan. Ning donya mungkin deh untuk manfaat, yaitu manfaat dilem wong, manfaat dikenal sebagai orang yang sosialnya baik. Tapi di akhirat tetap kalau dia tidak beriman, maka mereka tidak akan falam yantafi'u bihi, mereka tidak akan memanfaatkan amal-amal mereka. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma 'anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakumul ayati in kuntum ta'qilun. Ya ayyuhalladzina amanu, he eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina. La tattakhidhu, aja padha ngalap sira kabeh bitonatan. Bitonah itu artinya napa, kanca sing raket banget niku jenenge bitonah. Yang sampeyan itu bisa menceritakan rahasia sampeyan kepada orang itu namanya bitonah. Sampan kekancan karo konco raket banget sampai curhat-curhatan, semua isi hati rahasia diceritakan, itu namanya konco sampan. Itu disebut apa? Bitonah. Asal kata dari batin, artinya konco sing napa jenenge niku lahir batin niku ngerti kabeh, niku jenenge bitonah. Nah, orang-orang beriman itu dilarang untuk mengambil bitonah asfiya, tegese ing pira-pira wong pilihan, tutalli'una kang padha ningalake sapa sira kabeh hum ing asfiya utawa bitonah ala sirrikum ing atase rahasia ira kabeh. Jangan kamu menjadikan bitonah min dunikum saking sak liyane sira kabeh, ay ghairikum tegese saking liyane sira kabeh. Sinten niku? Minal yahud, nyatane saking wong Yahudi, wan Nasara lan pira-pira wong Nasrani, wal munafiqina lan pira-pira wong munafik. Jangan kamu berteman dengan orang Yahudi, Nasrani, munafik, itu dijadikan bitonah. Artinya nek bergaul biasa, berteman biasa, it's okay, ndak ada masalah, ya. Tapi jangan sampai rahasia-rahasiamu itu diceritakan kepada teman-temanmu yang Yahudi maupun Nasrani maupun orang-orang munafik. Layak luna ora podo nyendak sapa bitonah kum ing sira kabeh khobalan ing dalem gawe kerusakan.
Nasbun utawi lafal khobalan iku diwaca nasab, dibaca nusiba ya kena, nusiba diwaca nasab apa khobalan. Nek diwaca nasbun berarti lafal khobalan tu ai lafzul khobala, nasbun niku diwaca nasab. Binaz'il khafidhi kelawan buang huruf kang ngejerake. Artinya apa? Khobalan itu maksudnya artinya kerusakan. Layak lunakum aslinya itu fil khobali, ing dalem gawe kerusakan. Cuma huruf jarnya dihilangkan, maka kemudian ini dijadikan dibaca nasab seperti dzorof, seperti orang mengatakan as-sholatu lughatan. Nah, lughatan itu dibaca nasab karena binaz'il khafid, ya, dengan menghilangkan huruf jarnya. Aslinya as-sholatu fil lughah, ya, dalam makna bahasa ad-du'a, misal begitu. Aila yaksuruna tegese ora nyendak sapa bitonah lakum kedue sira kabeh fil fasadi ing dalem kerusakan. Waddu lan padha ngarep-arep sapa bitonah tamannau tegese ngarep-arep sapa bitonah ma ing perkara anittum kang kangelan sira kabeh ai anatakum tegese ing kangelan sira kabeh. Anatakum tegese ing kangelan sira kabeh. Wa huwa utawi anatukum iku syiddatud dharari, maknane bangete kemelaratan. Menurut Al-Qur'an, awakmu nek ndadekno wong-wong Yahudi, wong Nasrani sebagai bitonah iku bahaya. Kamu kalau misalkan menceritakan rahasia-rahasiamu, bahkan menceritakan kahanan-kahanan, keadaan-keadaan yang dialami oleh orang-orang Islam berupa kesusahan-kesusahan, penderitaan-penderitaannya, itulah yang mereka ingin dengarkan. Dia seneng krungu napa niku wong Islam niku menderita niku senenge rak karuan. Qad badat teman-teman wis pertelo aidhaharat tegese pertelo apa al-baghdha'u permusuhan, al-adawatu tegese permusuhan lakum marang sira kabeh min afwahihim saking pira-pira cangkeme bitonah bil waqi'ati kelawan napa bil waqi'ati kelawan bil waqi'ati kelawan tumibane nglarakake fikum ing dalem sira kabeh wattila'il musyrikina lan kelawan olehe ningaline wong musyrik ala sirrikum ing atase rahasia ira kabeh. Itu belum apa-apa. Wa malan utawi perkara tukhfi kang padha nyamarake ing ma apa suduruhum pira-pira atine kufar bayane ma minal adawati nyatane saking permusuhan iku akbaru luwih gedhe. Yang tampak itu sudah menunjukkan permusuhan, tapi apa yang ada dalam hati mereka itu masih lebih dahsyat lagi daripada permusuhan yang kelihatan. Artinya mereka itu memiliki keinginan yang lebih besar terhadap kerusakan yang akan menimpa orang-orang Islam. Ini konteksnya memang ayat ini turun konteksnya ketika Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu memang menghadapi kaum Yahudi, kaum Nasrani di Madinah
yang posisi mereka itu memang selalu memusuhi Kanjeng Nabi. Nah, ada orang-orang, ya, kenapa ayat ini diturunkan, tentu ada kasus orang-orang, terutama orang-orang munafik, balane Abdullah bin Ubay bin Salul, mereka itu senang sekali berteman dengan orang Yahudi Nasrani. Maksudnya untuk apa? Dia ingin mendapatkan bantuan untuk menghancurkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi orang-orang seperti Abdullah bin Ubay itu nak ketemu wong Islam yang ngapii gitu, atau wong munafik niku nggo rahasia-rahasiane strategi umat Islam itu dibawa kepada orang-orang Yahudi Nasrani. Dan itu sudah terbukti nyata, ya. Abdullah bin Ubay dan kawan-kawan itu dikenal nanti dalam tafsir surah At-Taubah itu ada kisah mengenai apa yang disebut dengan Masjid Ziror, ya. Mereka mendirikan masjid sebagai kedok untuk mengelabui bahwa seolah-olah mereka melakukan kebaikan, padahal masjid itu dibuat dalam rangka untuk selalu mengintai, menelisik apa yang dilakukan oleh Nabi dan kaum muslimin, strategi-strategi dalam perang dan sebagainya. Itu mereka menggunakan Masjid Diror itu, dan Allah memperingatkan, kalau kamu berbaik-baik dengan mereka sampai kamu menjadikan mereka sebagai bitonah, ingat, yang tampak saja permusuhannya sudah jelas, paling tidak dari mulut-mulut mereka yang selalu menyakitimu, tapi apa yang ada dalam hati, kedongkolan dalam hati mereka itu jauh lebih besar dari apa yang tampak. Istilahnya itu sifat permusuhan mereka kepada umat Islam itu seperti gunung es. Gunung es niku sing ketok cilik, tapi asline ngisore sing ketutup banyu niku gede banget. Ya. Ini kalau tidak diantisipasi berbahaya. Ya. Kapal Titanic itu tenggelam gara-gara nabrak es yang kelihatannya kecil, tampaknya di atas lautan itu kelok gitu, tapi ngisore niku gede. Artinya problem seperti ini memang harus diantisipasi. Caranya bagaimana? Jangan kamu menjadikan mereka sebagai bitonah, ya, konco sing akrab banget niku namanya bitonah. Qad bayyana, teman-teman wis mertelaake sapa ingsun lakum marang sira kabeh al ayat ing pira-pira ayat ala adawatihim ing atase permusuhane kufar. Ing kuntum lamun ana sira kabeh ana iku taqiluna padha angen-angen sapa sira kabeh zalika ing mengkono-mengkono al ayat utawa adawatihim. Fala tuwalu mongko aja padha asih-asihan sira kabeh hum ing kufar. Nek kekancan tok ora apa-apa, tapi aja sampai lahir batin, ya. Aja sampai lahir batin, sampai sampean critakno wong Islam asline ngene. Iku jenenge padha mbuka wadine dhewe. Kekancan ndak apa-apa, konconan, hubungan bisnis atau apa, tapi jangan cerita mengenai rahasia-rahasia terkait dengan umat Islam. Ha antum ulai tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi wa idza laqukum qalu
آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. وإذا laku ha antum, ha litambih maknane eling-eling, litambih utai lafal ha iku duduh makna kanggo ngelingake. Antum utawi sira ya ulail mukminina sekabehane wong-wong mukmin iku tuhibbuna demen sapa sira kabeh hum ing kufar liqarabatihim krana dadi kerabate kufar mingkum saking sira kabeh wasadaqatihim lan dadi sanak rakete sira kabeh wasadaqatihim lan dadi sanak rakete kufar ngoten nggih utawa bitonah niku bitonah sing kufar niku wala yuhibbuna lan ora demen sapa bitonah atau kufar kum ing sira kabeh limukhalafatihim krana nulayanine bitonah atau kufar lakum marang sira kabeh fid dini ing dalam agama. Ini Quran mengingatkan kowe nek seneng banget karo wong-wong kuwi sementara hakikatnya mereka itu enggak mencintai kamu, enggak senang sama kamu. Karena apa? Kamu berbeda agamanya sama mereka. Perbedaan agama itu tetap membawa perbedaan kepentingan. Artinya bersahabat dalam hal yang sama saja, sama-sama butuh perkembangan ekonomi, kerjasama bidang ekonomi, oke, tidak ada masalah. Yang penting urusan agama ya dewe-dewe. Ojo krono kepentingan ekonomi sampai mengobral agamane sampean. Asline wong Islam iki Pak gampang kok sampean kepingin Kristen ke wong gampang kae lho dhuwit kae wong-wong kae kere-kere kae dhuwit wis sampean entuk wong akeh iku jenenge napa jenenge membuka rahasia umat Islam sendiri. Wa tu'minuna lan padha iman sira kabeh bil kitab kelawan kitab kullihi ya sekabehane kitab awakmu iman kepada Injil, kepada Taurat, kepada Zabur aibil kutubi tegese kelawan pira-pira kitab kulliha ya sekabehane kutub wala yu'minuna sementara mereka tidak beriman wala yu'minuna lan ora padha iman sapa kufar atau bitonah bi kitabikum kelawan kitab pira kabeh. Kita ini iman kepada Injil, kepada Taurat, tapi mereka tidak pernah mau beriman kepada Al-Quran. Wa idza laku, kita beriman kepada Nabi Isa, tapi mereka tidak mau beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa idza laku lan nalikane ketemu sapa bitonah kum ing sira kabeh qalu mongko padha ngucap sapa bitonah amanna iman sapa kita wa idza khalau tapi nalikane napa kasepen sapa bitonah abdu mongko nyokot sapa bitonah alaikum ing atase sira al anamila ing pira-pira napa pucuke driji al anamila ing pira-pira pucuke driji atrafal asabi'i tegese pira-pira pucuke pira-pira driji minal ghaidhi saking bangete bendu siddatil ghadabi tegese bangete bendu lima krono barang
ya rauna kang padha ningali sapa bitonah min iktilafikum saking rukune sira kabeh wa yu'abbaru lan digawe tetembungan an syiddatil ghadabi saking bangete bendu bi abdil anamili kelawan tembung abdil anamil iku wau sing tenggene ayat niki wau wa idza khallau napa niku wa idza khallau abdu alaikumul anamil. Ungkapan yang disebut di sini yaitu nyokot pucuke kuku atau driji majazan krono majaz, artinya bukan makna yang sesungguhnya. Kalau mereka sepi terus do nyokoti tangan mboten, itu hanya untuk menggambarkan kondisi mereka, dongkolnya mereka sama umat Islam lagi ketemu ketoke happy, padahal ketika mereka sepi tidak berada bersama kita, hatinya itu menyimpan kedongkolan. Biasanya wong dongkolnya sampai napa nyokoti pucuke driji itu untuk memberikan istilah secara majazi saja. Wa illam yakun senajan ora ana, wa illam yakun senajan ora ana iku thamma, jangan dibaca summa Allah, iku thamma ing dalem kono-kono panggonan apa sing ora ana abdun nyokot driji. Meskipun mereka tidak menyokot driji, tapi ini hanya untuk sebutan bahwa kalau mereka tidak berhadapan dengan umat Islam, mereka sebenarnya hati mereka tetap penuh dengan kedongkolan. Ojo-ojo yang ngono kuwi saiki. Ketemu wong oli-oli niku ketoke pas ketemu ning forum ngono, wah bagus. Wis dhewe-dhewe ngrembug strategi beda meneh. Piye carane iki? Daerah kono iki dadi Kristen kabeh carane piye? Kul ngucapa sira Muhammad, mutu matiya sira bi ghaidikum kelawan napa niku kedongkolan nira kabeh. Ai ubeku tegese tetepo sapa sira alaihi ing atase al ghaid ilal mauti marang kematian. Falantaro mongko ora pisan-pisan weruh sapa sira ma ing perkara ya surru kang bungahake apa makum ing sira kabeh. Maka kepada orang-orang yang tingkahnya seperti itu, udah kamu terus saja kamu dongkol seperti itu sampai mati ngono karepmu. Innallaha astamala Allah iku alimun dat kang maha ngudaneni bidzatis suduri kelawan krenteke pira-pira ati. Bima tegese kelawan barang fil qulubi kang tetep ing dalem pira-pira ati. Wa minhu lan iku setengah saking ma fil qulub ma utawi barang yadhmaru kang nyimpen hu ing ma sapa haulai mengkono-mengkono bitonah. In tamsaskum hasanatun tasu'um wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum syai'a innallaha bima ya'maluna muhit. Intamsas lamun ngepok kum ing sira atau mekenani itu artinya mengenai kamu, tusib
tegese ngenani kum ing sira apa sing mekanani hasanatun kebaikan. Kalau kamu mendapatkan kebaikan, nikmatun tegese kenikmatan. Contohnya apa? Kanasrin kaya kemenangan, wa ghanimatin lan kaya jarahan perang. Tasuk mongko nyusahake apa hasanah hum ing bitonah. Tuhzin tegese nyedihake apa hasanah hum ing bitonah. Kanca-kancamu sing kafir-kafir niku nek awakmu untuk kebaikan asline ndek niku ya asemi wong Islam apa enak. Menang meneh perang kae wah payah iki. Ora seneng deh awakmu untuk kebajikan. Tapi wa intusib lan lamun mekenani kuming sira kabeh apa sayyi'atun kejelekan, contone kahazimatin kaya kekalahan. Wong biyen maknane keplayu. Hazimah itu maksudnya keplayu saking perang niku jenenge hazimah. Kocar-kacir cara saiki, kalah perang. Wajad bin lan pailan. Pailan itu napa jenenge niku cara saiki krisis pangan apa? Pailit paceklik kok pailit nggih, paceklik. Yafrahu mongko bungah sapa bitolah biha kelawan sayyi'ah. Wa saweneng wong Islam kok tertimpa oleh apa niku angel panganan, angel bahan energi, kalah perang dan sebagainya, mereka ikut senang. Wa jumlatus syarti utawi jumlah syarat intam saskum niku iku muttasilatun kang tergabung bisyarti kelawan syarat qablu ing dalem sedurunge, qablu kang ing dalem sedurunge intusibkum sayyi'ah. Wama bainahuma wama lanutai lafal bainahuma kang antarane syarat loro intam saskum karo nenggone intusibkum iku i'tiradun jumlah mu'taridah. Wal makna utawi maknane ayat iku annahum setemene utawi bitonah iku mutanahuna, iku mutanahuna, aslinya mutanahiyuna ya, tapi diilangi yae. Wong Arab niku nek maca kasroh setelah itu apa namanya wawu itu abot mutanahiyun. Mulai maca ya di dhammah sause kasroh niku berat. Jadi mutanahuna iku pira-pira wong kang katok kabeh. Katok niku mencapai puncaknya fi adawatikum ing dalem nyatru utawa memusuhi sira. Falam falima ngeten nggih, falima tuwallunahum mongko krana apa asih-asian sira kabeh hum ing bitonah. Wajtanibu mongko ngedohana sira kabeh hum ing bitonah. Ngapain kamu kok harus mencintai berasih-asian kepada mereka, wong keadaan mereka itu seperti itu. Intam saskum hasanatun tasuhum wa intusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa intasbiru lan lamun padha sabar sapa sira kabeh ala adzahum ing atase ala adzahum ing atase pilarane bitonah. Piloro itu artinya oleh nyakitine bitonah marang awakmu. Wa tattaqulan padha wedi sapa sira kabeh Allah ing Allah fi mualatihim
fi muwalatihim ing dalem asih-asihane bitonah wa ghairiha lan liyane muwalatihim la yadurru wonten sing maca la yadirkum ana sing la yadurrukum diwacane la yadirkum bi kasrid dad wa sukunir ra la yadir ora bahayani kuming sira kabeh bi kasrid dadi kelawan diwaca kasroh date wa sukunir ra ilan napa sukune ra zir la yadhir kum ya. Jadi ada dua model qiraah, ada la yadhirkum, ada la yadurrukum. Yadhir itu makna dari asal kali dhara yadhiru fi'il mudhari ya. Ini yang posisi majzum, maka kemudian aslinya la yadhir, jadi la yadhir. Wa dhammi halan kelawan dhamai ra dhamai ra nggih, wa tasdidiha lan tasdidir ra la yadurrukum. Nah, yang dalam qiraah Al-Qur'an kita tidak ada yang baca la yadurrukum ya. In tasbiru wa tattaqu la yadurrukum. Apa sing ora mbayani kaiduhum sandu poyone pitonah. Sandu poyo itu rekayasa. Zaman biyen bahasa Jawa itu sandu poyo ya. Ngaji coro pondok niki juga untuk melestarikan bahasa Jawa. Men ngerti wong saiki ora ngerti sandu poyo iku apa. Ya. Sayan kelawan suwi-wiji innallaha astamna Allah iku innallaha astamna Allah bima kelawan perkara ya'maluna kang padha nglakoni sapa bitonah bil ya'i utahe lafal ya'malun diwaca nganggo ya wa ta'ilan kelawan tak bima ta'maluna. Nek ya'malun niku berarti fa'ile bitonah dhamir yang takdirnya hum kembali kepada bitonah. Kalau ta'malun itu berarti antum. Mukhitun itu kang ngeliputi, alimun tegese zat kang mudaneni, fayujazi mongko bales sapa Allah him ing bitonah bihi kelawan ma. Wadhkur wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital wallahu sami'un alim. Wadhkur lan ilinga sapa sira ya Muhammadu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idh ghadauta nalikane budalan isuk sapa sira min ahlika saking keluarga sira minal madinati tegese saking Madinah tubawiu hale manggonake sapa sira tunazzilu tegese manggonake sapa sira al mukminina ing pira-pira wong mukmin dipanggonake maqaida ing dalem pira-pira panggonan. Maqaid panggonan napa lil kitali krana perang. Ini berarti Kanjeng Nabi keluar dari Madinah lalu menempatkan pasukan pada pos-pos strategis ya. Tubawwi'ul mukminin maqaida lil kital. Marokiza tegese ing pira-pira markas yaqifuna kang padha mandeg sapa mukminin fiha ing dalem maqaid ya, atau markas marokis. Maka kalau istilah zaman sekarang itu pangkalan militer itu disebut dengan
napa niku maqaidul askari, ya, pangkalan militer Amerika di mana itu pangkalan-pangkalan militer. Ada kadang di koran-koran itu menggunakan istilah napa qaidah. Qaidah niku bisa bermakna apa niku qawaidul napa qawaid al askariyah al amrikiyah, pos-pos tentara Amerika, markas-markas. Wallahu ta'ala iku samiun dat kang maha midanget li aqwalikum marang pira-pira omonganira kabeh, alimun tur dat kang maha ngudanani bi ahwalikum kelawan pira-pira kahanan atau tingkah sira. Wa huwa utawi kital iku yaumu Uhudin, napa perang ing dalem dina perange Uhud. Kharaja budalan, kharaja miyos, cara kramane kharaja miyos sapa an-nabiyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Miyos bi alfin kelawan nggawa 1000 bala. Au illa khamsina utawa kurang 50. Ada yang mengatakan ketika perang Uhud itu pasukan Nabi 1000, ada yang mengatakan 1000 kurang 50. Apane rajulan wong lanange. Wal musyrikuna sedengken wong-wong musyrik iku salah satu alafin ana 3000. 1000 banding 3000. Wa nazala lan leren sapa Kanjeng Nabi bisyi'bi ana ing napa niku syi'ab niku jalur dalan perengan, cara perengan gunung, jalan di antara apa namanya gunung itu yang namanya syi'ab. Yaumas sabti ing dalem dina Setu, sabi'a Syawalin ing dalem tanggal 7 bulan Syawal, sanata salasin ing dalem taun 3 minal hijrati saking hijrah, tahun 3 Hijriah bulan Syawal Nabi keluar apa namanya dari rumah pada hari Sabtu untuk apa namanya berperang. Ini perlu dilacak ini, menggoyak bagi yang menekuni ilmu falak ya. Tanggal 7 bulan Syawal tahun 3 Hijriah bener rak dina Setu. Wa ja'ala lan dadekake sapa Kanjeng Nabi zuhrahu ing gegere Kanjeng Nabi, wa askarahu lan ing tentarane Kanjeng Nabi ila Uhudin marang gunung Uhud. Wa sawwa lan napa njejekake sapa Kanjeng Nabi sufufahum ing pira-pira barisane askarihi, wa ajlasalan napa nglungguhake sapa Kanjeng Nabi jaisan ing pasukan minar rumati romin rumat saking pira-pira tukang panah. Wa ammaro lan ndadekake komandan, menjadikan amir. Wa ammaro lan ndadekake komandan sapa Kanjeng Nabi alaihim ing atase askarihi Abdullah bin Jubair bi safahil jabali ing dalem pucuke gunung Uhud. Dadi para pasukan pemanah wis diatur kowe manggon ning puncak gunung Uhud. Terus pasukan lain ditempatkan di tempat-tempat yang strategis, karena nanti bagaimana ini untuk melawan 3.000 orang butuh strategi yang jitu. Terus dikandani waqala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi, ing dohu nolao sapa sira anna saking kita bin nubuli kelawan pira-pira jemparing. Maksudnya kowe sing ning dhuwur bagian manahi wong sing arep nyerang awake dhewe sing ning ngisor.
layak tuna sehingga ora teka sapa napa niku wong kafir nggih na ing kita min waraina sangking arah mburi kita, karena dia di atas. Mungkin kalau jadi ini misalnya posisi di sini, Kanjeng Nabi di bawah menghadapnya ke sana. Jadi wong ning dhuwur kan umpamane musuh dari sana mau menyerang dari arah belakang, ojo sampai dia nyerang dari arah belakang. Pokoknya teko saka mburi panai, lindungi kami dari arah itu. Wala tabrohu lan ojo gingsir-gingsir sapa sira. Wala taprohu lan ojo gingsir-gingsir sira kabeh hulibna padha uga dikalahake sapa kita au nusirna utawa menang sapa kita. Niku wis pasukan pemanah wis dikandani. Awak dhewe iki menang utawa kalah, kowe pokoke tetep standby ning kene, aja lunga, tetep siap. Niki terus mangke ceritane panjang ya, ceritane panjang menapa niku perang Uhud. Mereka itu pada akhirnya nanti napa pasukan pemanah itu tidak taat kepada komandonya Kanjeng Nabi begitu. Wis mulai rada ketoke menang. Wah, sing ning ngisor niku do rebutan ghanimah, dhuwur weruh. Wah, ora uman ndak. Ning kene terus iki ora uman deh. Medun des. Niku ceritanya dilanjutkan pada episode berikutnya. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.